istriwo romo-romo kiai ingkang dipun sebat semeten sakit kawula sebat ingkang kawula mulyakaken bapak-bapak ibu-ibu zairat rahimakumullah. Monggo kita syukur alhamdulillahirabbil alamin wonten ing sinten punika kita dikersakaken sakit kembang wonten ing majlis tawakkul wonten ing majlis haulipun simbah Ki Haji Khalil Idris. Mugi-mugi kembang kita beto manfaat barokah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad bil ikfa wal iktisar ngalap cekap sepindah atas nama keluarga besar Hiriyah saking simbah Kiai Haji Khalil Idris sami Ki Hiriyah ingkang binasab utawi dzurriyah ingkang bisabat dzurriyah binasab nggih para putra putri wayah sedaya dzurriyah bisabat nan injih para santri para masyarakat sedaya sepindah matur nuwun atas sedaya bantuan saking semua pihak berupa menopo kemawon material spiritual panstoyo mugi-mugi dipun tampi dening Allah kanthi iringan doa jazakumullah khairul jazak jazaan kafiro Allahumma sedaya kekirangan kekhilafan min ayi jihadin kanat saking arah punopo kemawon panggilane dong lintrah mboten asal napa rasa tratak ana sing napa dene nek menawa uje ana sing runtuk teko usul panitia. Nah, sedaya kemawon ini banyak kekirangan kekhilafan atas nami keluarga nyuwun agungi pengapunten ingkang sak agung-agungipun ngoten nggih. Ingkang nomor 3 nyuwun tambahi donga restu mugi-mugi kita sedaya ingkang kelebet dzurriyah sami ugi binasab utawi bisabab mugi-mugi saged ngerasakan kesaenanipun simbah saged ngerasakan perjuanganipun simbah ing arah ngelmu utawi zikir utawi perjuangan wonten ing masyarakat. Mugi-mugi kita iso ngerasakan lan kita dadoso dzurriyah ingkang thayyibah sholih sholihah Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wondene acara ingkang kaping sekawan inggih punika doa tahlil. Wondene doa tahlil dipun pimpin dumateng simbah Kyai Haji Mansur Sanusi dumateng panjenenganipun kawula aturaken. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin, hamdalakirin hamdasyakirin hamdan na'imin hamdayuafi ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi jalali wajhik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina wa barik ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa sallim ala sayyidina Muhammad kama sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala li sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qamaril wujud fi hadza sirran wa jahra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadra la ilaha illallah wa aghnina wa fadna wa fikna lima tardo wa sirif anna su'a wa rubu anil hasanah irayhanatan wa ansairi alihi wa ashabihi al-kiram ba'adakna jannat al-salam ya khayu ya bayu ya Allah ya Allah ya Allah bifadlika wa usilil Allahumma filana dunubana wa israfana wa khatayana kullaha wa liwalidina warhamhuma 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 kama wa li syaikhina li masyaikhina li muallimina li ustadzina li jajadatina li auladina li azwajina li asyirina li ikhwan akriba hatina wa li qawmina wa li talamidina wa li muridina wa li jironina wa li man hadurana wa li man hubana li man ahabba ilayna wa li jami'il muslimin muslimat al-hafi'amad wa tabi' bainana bainam bil khairat rabbi ufir warhamin wa la khawla wa la quwata.